Lo
dengan sekian banyak wong tasawuf puniku mesti ngungkuli sanese ahli tasawuf sing sak sendiri lho ya tasawuf ku gelem resik-resik hati ngresik hati meratekno perkara sing khusus ing dalam bab amaliyah sing sae-sae ngungkuli liyane dene ana ahli tasawuf kabare ora ngono ya berarti kebodohan bener ya ngresik hati ku ora tau kasut kancane sugih ya alhamdulillah kancaku kok sugih jajaku selang duwe apa-apa karek melok ngono tapi mboten kok niku tujuane melok syukur mboten kok iri ku golek pesugihan kondi pesugihan kok digoleki ra boten enten ya bu daerah kula niku sing nggon sugihan lawan enten kok ora duwe mboten lho kangge boten-boten ndonga sugih ra wong mekale wong kanten sing ra duwe mboten Barat dan tengok, koros akan jadi gaji. Nah, dari pertimbangan itu berarti ahli tasawuf, sing sufi, sing bener, ya, sing laras-laras itu tetap mengungguli sanesi pon. Mereka meratet nobat jero, toro mobil sing disiat no, mesin jopo sakit di permak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah. Wa ya sambungan ya. Warahmatu bil muslimina. Lan utawi welas bil muslimina kelawan pira-pira wong Islam. Nak mana asline lapal muslimin iku Islam-Islam lanang tapi wanita nggih pun katut. Kurang sing diwelasi lanang tok, wedok nang ngeblak ora ditulungi. Ditulungi tapi sing nom-nom tok. Nom nak ala ya ora ditulungi. Mboten kok niku muslimin pokoke wong Islam. Welas dateng wong Islam, amrun iku perkara wajibun kang wajib. Sayang dateng wong Islam hukume wajib. Ini kan buat nonton Islam, apa tak apa lagi ya. Saya ini nasi galak itu, sayang buat ini ya. Islam sing galak ini, sayang gak ngonton. Rokok gue ini kok, non? Sampai kita kok malah Islam galak. Wahakun lan hak lazimun kang tetap. Tegesi anggar wong Islam itu otomatis kudu welas asih dateng wong Islam. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum Jadi nak titik komane keliru nggih maknane juga keliru Muhammadur Rasulullah Kanjeng Nabi sebatas utusane Gusti Allah tidak punya hak ngapekno gawe elek apike wong mboten saged sing saged namung Gusti Allah. Ya mun dibablas titik ngono. Koma napa wakope. Walladzina ma'ahu utawi wong-wong sing sareng Kanjeng Nabi. Sekapan-sekapan ya asyiddau 'alal kufar berbuat keras. Sadis dateng wong-wong kafir. Lah lapal kufar niku mboten kok kafir setunggal tok. Wonten kafir sing mlebu Indonesia atur aturan Pancasila terus dadi apa? Non, dadi warga Indonesia. Niki napa mlebu mboten? Wonten kafir sing menentang, wonten kafir sing perjanjian. Lah terus mboten teng Qur'ane muni ngono. Berarti wong kafir kudu keras iki kabeh. Lah sampean kok blonjone ngene iki no. Keplaki ra wis. Lah iki nek delok Quran utuh dereng saged maknane apa anane. Berarti terus nunggu tafsir. Lah nek sekapat yo pas wong bareng Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi ora ana tafsir, sing nampa Kanjeng Nabi wae ditafsiri. Sing nampa Quran niku Kanjeng sing perso asli ni Quran dia kaji Nabi ni kumawon dibaca si Allah panan non ya si kaji Nabi buat yang dipersa no oh ya
padahal wonten dawuh sapa sing maca Quran sak huruf entuk kesaenan dinten sedasa digawono alif lam mim niku mboten sak paket alif piyambak lam piyambak mim piyambak dados alif lam mim pikantuk kesaenan dinten sedasa linuk napa mboten nanjalan iki batine akeh awake dhewe Yasin itu terus pinter 3000 pinter mantul lagi. Oh, di sini aku ngaten. Kaji Nabi dawuh orang kok alif lam mim siji, alif siji, lam siji, mim siji. Kamu nonton sing itu global 1 juta huruf ya Quran. Nonton sing arani 123.000 luweh pinter. Nonton sing muni 300.000 Beda pendapat mungkin nonton sing orang katut dihitung mergo dobel. Ini kewalas datang orang Islam, Islam pun paham ya, pireng ya. Itu perkara yang wajib, lan hak yang tetap orang bisa diwawah. Anu ya, di zaman ini orang pernah, lu buatan, pokoknya Islam, kode Islam deh, hak, walas asih, walas takwa Islam di, lah ya, ini jelok, ini seneng. Wah iya, kale utawi rahmat bil muslimin, walas marang wong Islam, niku pipun, bintu afai kelawan kaum-kaum lemah wong Jawa ngarani wong-wong kang apes itu doa apa kita harus doa apa harus dari bahasa Indonesia kaum doa apa mau nanti pilih gak? Kaum doa apa apa kang doa apa? Ya kaum lemah ini bahasa Arab sangka jamak doi pun wong lemah doa apa pinten-pinten wong lemah wong Jawa ngarani apes wal masa gini lan pinten-pinten wong wong miskin sing disebut welas marang wong Islam, welas marang wong sing lemah, welas marang wong sing miskin. Berarti sing sugih welas iki kok. Gak usah ndelok kelase. Menawa sugih njajan jembalik kok pesawat iku aman. Nedap ya ditulungi, nulungi orang mergo. Oke. Lah, ngomong nggih. Apa saat itu doa apa terus kata buatan uang lemah kata buatan kata lemah lagi kekuatan ya orang kekuatan buatan kok rosong angkat tanu buatan uang ngaki tapi orang di kekuatan diakali terus sudah orang di kekuatan ya uang NU sudah nama kata di Indonesia nah nopo mau tahu jadi nopo nopo buatan ini bolehnya nih menjawabi ketua NU Malang Gono gerak jalan hadiah mobil tapi majra apa musabaqo tilawatil Quran hadiah wedus wah rada menyayangkan nah kula benten malih nah iku ya wis pas kula ngoten mergo perlombaan gerak jalan hadiah napa wau mobil mergo sing gerak jalan wonge ayu-ayu lha sing musabaqo tilawatil Quran kok dikei wedus yo gen ora melu musabaqo ini pendapat terserah monggo kula ngoten Quran bukan hanya untuk wakil bar muni kok ngoten musabaqo musabaqo niku napa nah, tidak untuk itu yo akhirnya kan terus ngapa do ngapalno Quran cagen iso juara sing ora juara alah diwas ngapalno Waktu itu akhir-akhir terjadi, uang dah muni. Kalau itu mesti simpangan pendapat kalau. Kalau Quran nak daftar polisi diprioritaskan. Lo Quran itu buatan cepete-cepete. Lagu nom ni kalau umpama kok nama Quran itu ablas dah jauh. Kok mau tinggal? Polisi. Lo, betul lo geng. Cara ni berpikir rugi. Ngaos ni semacam itu untuk pinter. Kok dijoli pabrik itu gak cucok nama betul. Segera cucok pabriknya nak penjenengan. Tolak semenit, pabrik gua apa? Wani sampai mana itu? Ngaji ku sebengi ku dijoli pabrik orang itu. Sini joli sebuah, aku terakhir mah kok. Orang mungkin, lah aku lah itu mah, apa mungkin lah orang gelap. Wah itu luwes sugeh gini bang, pabrik. Saya itu di kaki kota. Wong lah sekilas pun kadung silo, delok patah morgana. Delok perkara sing doher, itu ya ini lah ngerti lah. Ahli tasawuf ku tetep ngungguli sing mboten ahli tasawuf blater Indonesia iku sesek tesih percaya bab resik-resik atiku warga nahdlatul ulama resik ati diteter ngene kon wiridan ben
dene saras ya isan sanes sing mboten percaya. Lah kula yo ngomong enane. Wong NU, wong rejeki kok wong NU kok gak dadi calon apa ae. Memang NU bukan untuk dukung. Dukung yo rugi. Ya, masih jauh masih ono sing luwih gedhe, jauh pol ora trimo niku. Oh iki kula nak dapat ora padha karo umume wong. Nanti jenengan nyonten sing jenenge welas sing disebut karo wong mukmin, wong Islam wajib niku wong Islam sing lemah-lemah, wong Islam sing miskin, wa alil bayaya lan ali panca baya. Ya sing kena balak niku jenengan welasi, kebakaran hutan welasi. Senajan ya diobong-obong dhewe. Non, ana apa malih? Lemah itu macam-macam, kena balak itu macam-macam, misalnya balak malah pating terajak, oke? Masya Allah balak itu, apa yang diusipkan nama-nama silam minal balak. Balayan itu jamak sangka Bali, yatun balaya. Ini anak, dungan itu lah, tenggene Sabdul Qadir Tawasule itu, kan? Itu nih kok, halal kabi, salatullah. Macam-macam balak itu ngernane. Mana ada balak paksa sapi turute niku. Oh, terusaken. Ali balak wal masoibi lan pira-pira musyulak titik-titik pintu apai wal masakin koma titik koma. Ora ana titik. Ana titik ta ora ana. Lah iya titik dhewe. Titik koma. Iki titik koma. Wa alul balaya macane ngoten keliru wau kebablasan perlu ngosuwe yo apa wa alul balaya hale utawi ali pira-pira balak bali yatun balaya dohi yatun dohaya sari yatun saroya hadi yatun hadaya jamak taksir jenenge hale utawi pira-pira ali pira-pira balak wal masoi bilan pira-pira musibah iku aula luwe-luwe wong kuna nak manane luwe utama nak kaum duafa masakin mawon diperintahkan melasi wajib lah nak mriki ya tambah ana wong kena bala luwe wajib luwe nemen wajibe ngoten nggih ana wong kena bala kena musibah mriki kiai sukut pundi niku bakal kobongan. Lalu tilin beda jalur, kalau malah ragu ngopo-opo dia kena musibah, luwe-luwe ngumpuli sing kaum du apa ngumpuli masaki berarti duwur sing kena balak niki coba makin ahli tasawuf sing wis munggah wong tasawuf itu nak wis kelasi duwur coba jero saes itu lho ya sing wis bener saes itu es itu tasawuf niku kena balak niku malah seneng. Tenggene manake wa ma'akan bal-bala'a wa talang zuzabihi illa man arafal mubliya. Ora ana sing seneng bala, ora ana sing merasa lezat, ngertos lezat ya. Lezat niku cara jenengan bangun pagi terus ana kopi ukurane cocok rokoke Samsu ana kuncine anyar. Lezat ra ya. Masyaallah iku lezat contoh mawon kok niku kurang pas kok golek neh sementara ditompo ra ngoten ya lezat lan kok wonten wong sing kareh niki balak merasakan seperti itu rata-rata itu ngeluh napa seneng spontan itu ngeluh senajan wis dilatih ora ana wong alhamdulillah ora ana wong ya isoh meneh ilaman arafa kejaba wong sing kenal sapa man al-mubliya ing zat sing paring barak. Nah wis kenal Gusti Allah, contoh kula niku tak gawe sing contoh pas. Wong niku ora ana sing seneng balak, wonten ora ana sing merasa nikmat lazat dengan balak kecuali orang yang kenal pemberi balak. Jenenge
ngandikei pamane gethok wis bekas gethok kowe ra sing ngene cewek sing tak ngene gethok bareng dibuka masalah gethok kate ana tulisane gethok digawe saka klopo bareng dibuka ana klopo kakas ini mau ternaku nganggo gojek barak terus kita ngajaknya mulai ini saya ngeh ini saking putri ini Pak Jokowi ini buat terusan Masya Allah itu tutul sidik-sidik bayar nombong bayar nombong ya itu ngonten ramla pake usaha sidik-sidik nah ada barak gak ngiling sing mari di barak sini ya apa itu yang mau dijawab tapi sementara ini kalau kejadian tenang. Ya contohnya kados niku wau, kula marasi contoh biasa niku ana nganten anyar desa entuk kutha, ya sing kutha mlebu desa lanange kutha entuk desa wong jedinge ya jeding ana kae, pintu ora tekan dhuwur, ora ana jerone ana kastoke nggo cendhelan anduk, anduke dicendhelno pintu. Ora kabeh. Nggih, nggih. Kuwi arep tengah-tengah adus dirbi wae lampung, mlenak anduke ora ana. Nggih. Dadakan adine muni anduke dicipuk mbak, anduke dicipuk mbak, kira-kira ngamuk boten terus dipancal larang. Kan? Mergo kenal aku seneng-senenge alhamdulillah. Terus metu tutul-tutul ngene ya. Tuane girak-girak ya. Seneng ya. Niku awake dhe kapan merasa itu? Itu karo kelangan padha, kan? Wong sing mari iki ya padha. Ramila wau ilaman harapan mubli berarti waliannya kalau kenal pemberi bala maka menerima bala dengan suka hati dengan senang hati dengan riang gembira alhamdulillah kok diparingi bala contoh Jawa urung tarikah urung tasawuf tenanan yang ngoten untuk bala terus mulai ndonga rek lan nah ora entuk bala. Sampai nanti pireng, wong di pabrik ndonga-ndonga. Alah tak tukune, nun. Wong di pabrik ndonga enten. Di perusahaan ndonga enten. Yen nak ketemu wong iki ben perusahaane kok maju. Nggih alhamdulillah. Tiga inggih lho sini sing lho. Ben ora diutangi. Nun. Ora di pabrik terus nak bengi jungkong, ngacak tajut. Kira-kira enten lho. Ya umpama ana tapi sak dunya mbok pira ngono nggih. Nun. Wis ora ate iki. Ana map teko golek napa ngaten iku proposal. Itu urus sih. Kurang rasane pabe dene entuk 7 miliar dan iki dak mok. 6 miliar kok. Nyuwun wis dak rugi kok. Ayo nggih mboten. Itu rasane iso ditagih utang. Wis iso diparani bank omah mati ilang bengi ndonga mboten. Yo ana ra ndonga blanyu. Jangan coba blur anu apa motor. Ya, coba pasang bumi lho kowe ya. Bumi plat. Eh, dile-dile, Mas ten gene manakib kok. Ila manar palur. Saestu nak kenal sing mari ya ora ngamuk. Sami kados jenengan kenal sing uyahi klambiku sapa bar cuk. Sing uyahi ane jenengan sing cilik kok akhir latihan mulya. Iku kok. Dan jenengan nek mau ana masjid jujuk. Kena telek lintung. Mesti penjiling-penjiling. Apa malah dedek berate karate. Nangnya dedek. Kamu sengguh ya bisa apa? Sengguh ya bisa itu untung. Ya wes. Ini aku jenisnya kenal. Lalu kenal Gusti Allah buat nampung ngoten. Aku mesti mati joli. Aku rasa panti tadi. Gusti Allah buat bakal membiarkan orang muslim. Itu buat Qur'ani ngoten. Buat bakal dibiarkan. Kante ukuran iman ispiro. Aku kita ya Islam, senajan urung sholat, cangkemmu. Aku sesama senajan urung sholat, gak bisa tau. Ya, mangkit tengene rokok, buatin salah wasi, ngatain tak awal. Loko joe, oh iya loko joe, kenal loko joe? Cinta. Dan?
Sunan jadi ketoprak. Sunan. Cukur aja. Lanjen nabehi mulut. Menane amen jaluk sita kono ranto. Kesultanan Demak teko nengene Sunan niku Sunan Sunan si Prapat. Kalau nengene an loro itu juga dadi juwono ana raden anyar loro. Raden Mukahar kalau raden Murah. Nah bener kula tak ana den kon di den. Nah nuwun den bareng-bareng den. Den Umar Said kula pengenane ke mriko Murya. Wong kula kok bareng ngisi pengajian delapan bu rombongan ngocek jamaah ngocek malam lah delapan bu besok kuli sunan Raden Umar Said berkomentar nobong moro kuli ibu dan uang narak tekan bur narak jadi nawang ngocek nggak bisa kecerah berarti dia untuk ganjaran lah mau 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 rapat ya untuk duit dua cungger teman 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 kasih ribarang cerita itu bayu kulat di kulat apa pasar mohon corong bicara ngung kurane pitung ewu ngomong tadi kemarin takkan menyang 5 ewu senajan juga mereka tetap bayare ngung sing rong ewu sedekah mereka tak tak kau itu kan itu saya ewu ngomong jadi nyang kau yo mereka jinyang tapi gua bayare 10 ewu ujungnya sing rong ewu sedekah siri ngomong ewu boten ya orangnya aku tenang, walaik jenengan yang sedekah siri oh ngapain saya ini diwalaik mestinya ngocek aku 10 ewu dinyang orangnya aku samban kayak no yang sedekah siri bintang macam siri lho ya yang ikhlas ya siri-siri juga dan ada orang nyumbang 5 ewu orang ngemis jalan ditulis di korannya dan nang ae kudu ora wong plengan sik ora nuwung ora dikekekno. Ono ngati monggo. Sukses. Loh, sampean ono ngati usane dados saksi. Malaikat ngantuk. Lebih-lebih nak wong kena balak nampa musi. Sebab kudu diwelasi. Mbener nggih? Nggih. Dari cetok ono napa-napa. Jadi terus mungkin malasi. Wow, jangan terus eh. Nak ubah orang, unu pipon. Wow, awalah, wow jabu malah. Walas datang wong Islam, hukumnya wajib. Lan hak yang pasti. Jadi nak ana wong Islam kok orang welas, wong luar pasti kok hak paten. Tak berarti meragukan keislaman. Langkung-langkung nak wong kena musibah. Uang sing nampa balak iku lebih-lebih harus diwalasi bahkan lebih wajib dibanding sing mboten nampa balak wajibe luwe cara stume luwe gedhe kudu tenanan ben mireng dhewe lho njenengan titik lha saiki nak ning atine ora ana rasa mboten enten rasa waman lan utahi sapane wong lam yajid kang iku ora nemu di kalbi ing dalem hale tetep ing dalem atine wong inda musyahadati du'afa'il muslimina inda musyahadati du'afa'il muslimina ing dalem nalika mbuktekno menyaksikan wong-wong apese wong-wong Islam wa ahlil bala'il lan ahli bala minhum saking wong Islam ora nyeksekno rikotan ing kelembutan wa rahmatan lan welas. Ngene nggih. Nak ana wong atine ora ana blas, ora nemu kosong blok. Wa man lam yajid fi qalbi inda musyahadati du'afa il muslimina wa ahli al bala'i minhum ora nemu rekotan ing kelembutan wa rahmatan lan ke apa napa kewalasan bahwa mongko utawi man wong wong mau nak cara arape man berarti niku jenenge rujuk cara santri iku ghalidul qalbi kasar wangkot atine kot ghalabat hale teman-teman glindih glindih ku menangno alaihi ngatasé man
apa al-quwatu kekuatan nafsu wa naza'at lan nyabut minhu sanuzi'at lan den cabut al-minhu saking man apa ar-rahmatu kawelasan walatun za'ulan ora bakal den cabut apa ar-rahmatu kawelasan illa min syaqiyin kejaba sangka wong kang cilaka. Kenek kangen diwaca walatun za'u, kenek diwaca walatan zi'u lan ora pecat apa ar-rahmatu rahmat illa min syaqiyin kejaba saking wong cilaka. Pon balik-malih siti iki penting banget. Jadi walas datang wong Islam itu wajib lan merongi nongko hak sing tetep terus ora kena lepas sangka wong Islam. Wong Islam kok ora welas iki kan rangkeane winginane. Ane wong Islam kok diwelasi Gusti Allah, welasi malaikat mergo dheke welas. Nak ngantek ana wong kok atine mboten enten isine rasa kasih sayang. Padahal dheke mbuktekno wong lemah, saya ini tidak kata lek. Mau dipidato ni, dirembuk. Bagaimana untuk apa kita ini? Bagaimana wong sudah bohong kan? Buka bagaimana seminarkan rembuk kemiskinan? Bagaimana caranya? Wong kira serama antelung dino. Malah diparani jikon mau cokul wawo akat kurang kuat kan lagi ni. Petengin lek. Sesuknya urutan kagianu kon wiridan. Wiridan ada aki-aki. Kan maca surat lagi ah ping 17 semeni rara wonge serana nyawane wis tak ora iso nyaur dipenjara lah aku timbang wiridan geblak ya Allah iku nak ngantek mbuktekno musyahadah iku ora dhewe mbuktekno musyahadah iku saita iku nyekseni saita Allah Gusti Allah nyekseni langsung ya musyahadah iku ngaten ya pranto ana wong musyahadah kali Gusti Allah ya sudah bersaksi-saksian itu. Hati ini sama sekali tidak ada rasa napa niku sayang tenjero hati lho nggih. Kan nonton ora iso nulungi tapi krasa tersentuh hatinya. Leres. Lan napa ngoten? Terketok hatinya. Sampai jerodos air matanya. Karepe nyumbang ora iso. Tapi wonten sing wong muni tapi ora ngeton. Saya enggak mentol nyawa. Ya terus bapak orang mentolok tok iku. Kasihan rakyat kita. Ya terus ketipu rakyat yang rusak. Ya terus mau kapan? Yo. Akan dibangun. Kapan? Kapan? Allah, ini terlampung. Iya, ibu tanya mbak dia mau sering berangkat. Iya, kanit. Apa ngundang Pak Jokowi, kok ratanya mesti apa? Kayak pendapat gue, tapi yuk, ngetek no dana aja. Nopo tahlilan, bareng ngomongin ratan gue lah dibangun. Nah, gue oke, boten. Lah tahlilan gue rugi, tahlilan kok mau hasilnya di hudan dan ratan. Kalimah Thayyibah sekali itu, Masya Allah luar biasa. Gue rugi, sesuai kan terus, apa-apa tahlilan, saya ini dinyak uang. Lah lilin. Lu harus jual mahal itu. Wis piari mung kena ambon. Kadang-kadang lali awake dhewe. Ora mung sabakot kaya wedhus. Yo aja melok. Terus empreh temen. Wedhus ae sing ora melok sabakot ben dhewe wedhus ae nggih. Sampeyan nggih pacaran. Ora duwe yang pacaran di duwe. Ora bagus tong-tong lae sembarang. Gara-gara jalan kok dibanding, kula malah mboten sepakat. Nang ngancak nemu sabakot tilawatil Quran. Upama kaya hadiah kaji barang lho, jaman biar mboten nate gumun kok. Nyek umroh, saiki nyek Pak Nyandung, bakul mut-mutan iki wani nyek hadiah. Hadiah? Umroh ade. Wis tak umrohno. Kula yo wani sampean nek njaluk kabeh tak umrohno. Siap sampean? Siap. Siap ae. Sampean tak takoki sik kok tak umrohno. Upama sampean umroh iku umroh wajib napa sunat apa mubah? Wajiban. Loh, kandian ya, seterai itu naik. Berlaku sunat itu wajib ya, buruk kalau berlaku ini sunat. Ya, kandian ya, gendanan yang berangkat aku. Tetapan bar-baran aku, dari piala dunia, aku nanti ngongkok atau ting.
ngaco-ngaco deh bengi itu. Jangku ku hati-hati, yang gue jangku dia kena berangkok. Angin jawab aja ditatar, lebih sih gak mau jawab pun aja Pak Jel tadi. Ya? Ya. Tadi banjar orang mantu. Siapa banjar omong ngomong, siap? Ya. Banjar omong itu. Dia membahang ya, jadi jenengan makin ngerti jebule bareng dibuka kitabnya ngono. Masya Allah ya, enak uang sama sekali nih hati ini mau nurano rasa mau nurano padahal jelas nih meripati dewi tidak ada rasa sama sekali malah main itu kok on terus malah main itu kok itu melarat orang geleman sini nih ki dapurmu malah di dapur nasi sana melarat kadung dungo mandi loh nyampe dungo si melarat ya ini kok kekuatan dunia itu kok sekawan betul di mana Indonesia sekawan kekuatan dunia ini si mari kuat napa nih ilmu ini wong alim, adil pejabat, lo mana, wong suka, dongan nih, pembara. Tambah dulu nih kita sesuai kompak nopo buatin, dong, terus negara ini dia ya, kasih kompak buatin. Dan nah, anggrek mang yes pas ya, Indonesia kok begini, lah karet cek tak kok ini ku, untuk dalil itu cetok apa doa apa, eh apa doa apa ilmunya ulama dipakai betul secara umum tinggal betul dia ini ada guna muni lah maksiat haram itu lah anggar dia ini ada muni lah nyata nih mau suka ada lomo betul non karena si lomo mergo kena di demo itu lah mungkin apian-apian ngerang ngeplai kowe itu serah cocok padahal nata kau ini mendesak singkatlah tiga apa aja, tapi rata-rata tiga ibadah. Ternyata, terus wong suka selalu, wong pejabat adil betul. Si melarat, kurang gawe tuh, mau kayak naik-naik dia, remo ya remo sisan. Dulu aku tuh lari mau awal itu iso gambar dong, ya. Dan bareng kuder ya. Pak Dinas mau itu cerita sertifikasi. Malah ingin tambah beras kayak penghargaan. Semulang 10 tahun guru-guru tambah beras dikasih penghargaan. Wah itu aku nak untuk wakil. Bekejat. Tahu gak ya. Kata sengaja ini orang tahu kayak penghargaan. Ya orang apa. Apa sih segep kayak penghargaan. Tahu itu nih. Seorang mare kulino dah. Ini saya itu loh. Kalau juara kayak piala bergilir, piala bergilir besok dikelilingi nariyo nak putok, nak kau dah dibanting anak saya dijoli jauh. Biasa kan tenampon, nak jajan dan tangan dan anak jimat. Jadi jamaah ni kan orang umum, kau jamaah-jamaah nariyo, dia betul. Jadi kulino, di duit orang di duit sami, sami mawon. Kayak mangan dia di nongkrong. Saya itu kok juga kianis barat dia. Boleh jual jalan apa ya? Rasanya yo karep pok, rasanya karep. Allah ya. Kalau anak macam kita pun seneng kok ya. Ini Lampung ame ngundang nah kok. Itu baku nih ngaji. Cuma di prayeli tapi sepakat. Mesti boten nih. Ucapan yang marah di kocok kuyur. Terima ya kocok kuyur dari ini mah. Dikasih bapak yang bondowo saya langsung dan dime pesen lah. Pak yang saya tertarik, orang tertarik itu ya kaya leteh bola apa. Cuma itu, udah omong modelnya omong kedula deh. Masya Allah, sombong, udah aku orang mudeng. Jatuh barang dari tangan di mulak wali ngantin pimpin itu. Ini kalau dijaga, tak kena jamaah aku yang ngomong. Ini kosong blok ini ya. Bondo songko zat kang mau kuasa. Ternyata orang sambung orang nasi makan ini mono. Kemando-mando berarti tak bener nak kulo leh. Serban ini beti seorang mau serban. Pokoknya nasi langsung medun lah. Kulo rawan ini serban dan orang jenderal. Jenderal gua rawan orang aku pakai kau kopra lah kan betul. Jenderal di, don? Enter betul. Rawan nasi nganggur aku kopra lah. Lo kulo kan wali jenderal mulanya bejatan gua mau beracun itu. Ban. Wah, masya Allah, Pak Yai. Masya Allah, pakai kopi kura, masya Allah. Masya
puluhan nggih puluhan anu tak tempo mok pirang jam iki kae iki karo Pak Is. Engko pundi kok Kediri mriku iku 7 jam. Iku sing ngomong dawe imamuna Google. Nyatane mulai niku mulai kok Bondowoso sing mriki ya. Mung 7 jam kok. Ya yang berdiri sih baru undang kulauan oper kok sakit harus bareng kok sakit ya karena tak kabari aku saya coba hitung jam nggak sakit ya itu harus teko omah gitu masya Allah luar biasa luar angkasa itu udah nganggu dulu kalau lagi nganggu bertunek malah tamu atau di gua coba bisa mabu sampai tahu nanti macam mana gitu. Alhamdulillah bisa berhasil bahan kalau aku kalau bareng sawer dan orang ini aku nak cocok kan semua ber dan kalau mau cocok datang pesawat tak bu kan orang ketemu dengan orang ini tugas tugas di wong aja ya Allah tuh dikira senang gitu nak ngantar orang ngono berarti hati ini dilindih oleh kekuatan mlete dek. Terus rahmat saking Allah dicabut. Lah kata-kata rahmat dicabut itu enggak terjadi kecuali orang cilaka. Wong cilaka kados setan niku cilaka. Mergo didono saka rahmate Gusti Allah. Maknane satana niku maknane adoh saka rahmat. Yo nggih. Lah menawa teng Quran iki kok فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ فَبِمَا رَحْمَةٍ itu mana Zaidah itu betul dimaknani tapi Zaidah itu tauhid bukan kok Al-Quran ada yang muspro sebab rahmatnya Gusti Allah linta lemah lembut sira Muhammad lahum marang muslimin walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik walau kunta fadon walidol kolbi angkuh lan kasar hatine sikape lan fadon min haulik yakti umat itu berpaling pada nyingkrih songko kiwa tengen iro fa'fu anhum wastaghfir lahum maafno ya Muhammad lan jaluk no ngapura wasyawiruhum fil amr jak musawara iku nak ana perkara Faiza azam tafatawakkal ala Allah. Apa-apa itu suara nesek, nembe, pasrah Gusti. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Berarti Kanjeng Nabi lemah lembut mergok diparingi rahmat Gusti Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi sangat jujur, ditegur Gusti Allah yang dikandakno didawuhno karo umate, sekabate, upama jenengan donen nene wong. Wonten iku kira-kira sampean kandak-kandak napa. Kan ana bawan donene kepala. Kepala mau curut mau kira-kira mau dilok ngoten lho. Melakukan malah salah melakukan wae kira-kira ngoten mboten. Lan didelikno apa dikandakno? Didelikno. Didelikno. Oh ditegur. Kanjeng Nabi kan mboten. Oh, tandakno. Didawuhku lho wallahu akbar. Jane sing didawuhno Kanjeng Nabi kan ngandakno kan wallahu akbar. Leres. Nah, wongkul maknane dawuhna sira Muhammad nggih. Kul wallahu akbar munyo. Allahu akbar mesti nek ngoten ya. Lah Pak Jelani, engko matur Bapak ya. Aku jalukno print, sampean munine pripun? Demuni amatuk lono praktek. Pak Jelani matur Bapak, aku suwun print, ngetes piye langsung piye. Nah, ora ngono to lek wong perintahe kan jalukno. Ora kok Pak Jailani matur karo bapakmu ora Pak Jailani sampean matur ora ngono lek. Pak Jailani matur ora ana ngono ya. Ya Allah Taala dawuh kul ya ayyuhal lho Kanjeng Nabi nggih kulit diwaca. Qul huwallahu ahad Allahu samad qul a'udzu birabbil falaq ada sawah tawalla cara jenis ini ika merengot itu kan dana, mestinya kan ditutup lah kalau tak ada dana wong lu nanti nanti jubilan dikono no Gusti Allah ada sawah tawalla kayak ngadepi benggol-benggol kafir
cara nak menawa gelem Islam ana wong buta sahabat Ibnu Ummi Maktum rawuh Nabi kok baca ulang Quran mboten iki Ibnu Maktum ya ora tamu niku sapa ae Kanjeng Nabi rada pripun ngoten terus ae surat Bedun abasa wa tawalla wi ta mengoca mas ditemani wong buta terus Kanjeng Nabi dikandakno nemarah sahabat Ibnu Maktum sing buta iku disanjung tak gelarno sajadah iku wong sing istimewa sing dadekno aku didugani Gusti Allah. Saget sampean ngono. Sampeyan diamu bupati terus mergo dilaporno wong alhamdulillah tak persani kan kowe kok nglaporno aku dadi poplai bupati kok. Tak jajakno ya. Ya amat wong. Sahabat aku iku belum nakun buton. Mantek diserahi nalika ana perang. Iku disanjung anggere ku rawuh digelari serban. Mergo sing dadekno didukani Gusti Allah. Umum wong ora ora ngono. Kowe kabare didukani. Dukani apa? Aku tau salah piye. Rotone wae curut. Lan lan oh iku ya. Are terus tak cilik diwarai ten kene madrasah. Siji sithik. Nader eh loro. Amanah di kota Blek Bapak. Nah, ati ora sing dijauhno rahmat iku wong jira. Naudzubillah ya. Karena dalil sing jenenge halal bihalal. Iku wonten tutupane. Mulai alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra'i wal kaazimina al-ghayd. Loh katon. Wal kaazimina al-ghayd wal 'aafina 'aninnas. Hidup saling memaafkan ya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan nak muhsinin tembus inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Nandur jumlahan muhsin caket dateng rahmate Gusti Allah mergo sing lebokno swarga niku rahmate Gusti Allah bukan ibadah. Iki nek ditompo salah paham neh jebule sing lebokno swarga iku ora ibadah kawelasane Allah ya aku cukup njaluk Gusti kula welasi nggih rasa salah. Tendoki besok anteni. Oke, oke. Iku kan saged ditampa salah paham tadi. Sing mlebetna swarga rahmate Gusti Allah. Mboten salat jahat poso sapi turute. Lah iku nek ditampa mentah. Jebule. Nah, salat jahat sapi turute ora iso mlebokno. Sing mlebokno. Ngono rasa salat doae. Dipore ya rahmatallahi inni muflisun mboten kok niku nek iki mbok dikomentari aja ngene bukan berarti terus rahmat Allah niku terus ora salah lha disebut muksinin mau mergo hubung-hubungane mriku amun salah paham kathah sing dadi salah paham ngoten iki terus dijujuk ora tau salah terus ngawi aliran liya mbrai petang-petang lampu dipateni wonten mergo ya kena rahmati percuma oleh musolat itu musim ngebukna sholat suarga itu ora sholatmu dibuka nong aja yang cenaniran jibuk tak nih mbak usiti tak belah kita pe panjang nonton tapi dikeplok oke dipotong-potong dan cilakannya saya ngatut itu jadi pun juga nanti tetar kalau bulan balik ini berbak mungkin kalau balik ini amun salah paham tasawuf barang bukan nonton saya salah paham ilmu hati sing penting jeruk jopo wis ora penting. Oh, ndak ya. Jopo ora penting. Sampeyan seneng cawe itu terus dibedelno ususe ku lho. Ususe kok ade kresek. Padahal iku sambur sinambung terus. Ya Allah. Nah, ya ini tek padel iku diberikan Gusti Allah terserah Gusti Allah hak mutlak Allah kekno sapa ae. Kama qala alaihi salam kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salam lain wajah jama'ah zalika agna hadzal qasi fi nafsi takabburan wa anafatan wastingkafan min mukhalafati ahli dhofi wal maskanati minal muslimin eh meniki dawa madhep semanten niku wow. Dicekeli saestu lho nggih walas dateng wong Islam hukume wajib lan hak sing pasti tidak boleh diruah kudu tetap terus berarti nak merasa Islam
kudu welas terus. Dateng wong Islam. Eh, sik wau ditegasno Islam sing piye? Sing lemah lan miskin diwelasi. Lah nek wong Islam kena bala, kena coba musibah, lebih-lebih harus di sangat dikasihani. Sampai terjadi ana wong nyawang, wong butekno matane dhewe, ana wong kena iku nduk apa? Miskin kok ngantek atine tidak terketuk merasa sayang, monggo wong iku termasuk ati sing atos, berarti jauh saka rahmat. Nah ana kata-kata dilepas dari rahmat Allah berarti wong cilo. Dene gak kalah lek ana Said Syafi. Lahir precet ditulis iki. Golongane wong sing bejo napa cilo. Bejo napa cilo. Ya diwalik maneh. Kadang-kadang biasa aku ibadah, aku udah ngisi rokok percuma, ini sekarang-karang diri ada, terakhir keset ya awalnya dia nak diarahkan ke nape itu justru itu soko sambungnya datang Allah waya wongan kok malah diparang oleh pengajian sehingga dunia sih hidayah itu kan nonton hidayah sih otomatis kados awalnya di iman nonton sih hidayah jenengan nuduh wong diulang ngaji terus wong iso ngaji itu bahasanya juga hidayah nanti ada wong iso nuduh ngerti ilmu sitok niku luwe apik timbang dunya sak sini lamun sampean saged ontran-ontran bareng sik ngene sapa sing kepengin sugih gampang wis gampang apik ae amun ngantek sulit kok malah mule dampu awam alah kok jangkar kadang lon nuduhno wong asale ora wudu terus saged wudu niku men kata lho wudu foto karo dunya sak mun ya ben lon yakin, yakin tak yakin no. Kalau jengking tak ngentup cah, tak yakin no bi. Yo, ngentup rusuh. Tambahin mana ya? Yakin aku saya yakin. Jadi dulu uang bang satu menentukan keyakinan. Game, uang itu lima puluh jadi geblak. Nah, uang aku tak ora liwat. Supaya ora. Ya, mereka ni kisah keyakinan mereka rakyat. Nanti kita nyontoh, nyontoh. Upama kok neraka itu marai maksiat mlebu neraka. Nah ora ana contone iso dikira-kira mate. Ana contone kiai kae kok ora nglakoni ngene enak ana aku tak melok. Nah, berarti bahaya niku. Lah ngoten ya. Lan mangga sing kari cokot boyo-boyo niku sangka bahaya. Wong dental niku bahaya. Boyo niku wis mati pinten ya kabare. Terus pinten? 125 ya. Kamen jatuh dia. Panas gua yang mesti ngembung ngantek wonten ya. Sing ngaji albus ya ora tau sing open. Masa ngaji bayane tapi. Muni ra apa-apa ora dadi perkara wae. Oh, boyo mati terus. Nggih, Bu. Kenapa minuman itu haram? Salamun alal mursalin.